pamargian kanthi asesantri sura dira jayaningrat lebur dening pangas putih rahayu rahayu ingkang samya pinangka saking kawula tapi samaten mbok bilih wonten tumangsipun nyuwun atur kawula nuwun agung pangapunten monggo kita tekapi kanthi wasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin wilujeng amir santri ngantos paripurnaning kajian ing dalu menika kawula nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow.
sirah ingkang puspita kasliring samiron ombre sisip ingkang dados panyawang kula menika Gusti kula Harya Seta putra sinuwun Prabu Maksawati ingkang rawuh wonten ing dusun kula Pajagalan mriki. Nuwun sewu Gusti sarawuh paduka kula pun walakas ngaturaken sembah pangabekti mawan tuan tuwa kunjuk Gusti Seta. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Kijaka walakas banget panarimaku. Ora liwat pangestu kumara ganti tanpa mono Kijaka walakas. Kawula ninggih kula tampi tangan kula kalih mugi amimbuhi dumateng kasantosan santosaning lair lan ugi santosaning batin. Harya Seta tansah memuji marang ngarsaning Hyang Agung nyuwun marang sih nugrahaning Bathara. Muga-muga Kijaka walakas nadyanto wis mlalu ing yuswa tansah ginanjar seger kewarasan adoh saka suker sakit. Matur nuwun mugi-mugi pangestu paduka Raden Seta saged anumusi leres ingkang dados dawuh paduka Raden menggahing jagal walakas gesang wonten ing Ngarcapada menika ingkang baku mboten bab sugih miskining bondo donya cendhek dhuwuring derajat pangkat nanging menggahing kula ingkang nami tentrem ingkang nami sugih menika menawi tansah pinaringan sarira yang tansah seger kewarasan tebih saking suker sakit menika kanikmatan wonten ing donya ingkang tanpa wonten timbangipun. Saniki monggo kula aturi menggalih menapa to pedahipun kasinungan derajat pangkat sing dhuwur bondo donya sawah amba sing jembar ning menawi badanipun tansah katimbrung ing lelara badanipun tansah dipun kroyok kaliyan penyakit banjur besok kapan tiyang kala wau ngrasaken kanikmatan utawi kamulyan
dados ukurane Jagawalakas urip teng donya niku lamun to awake tentrem niku paribasan pun munggah swarga tundha sanga. Ngono ya Kijaka. Nggih yen 70 kados mekaten. Lah malah menika nuwun sewu dados kedawa-dawa atur kula. Menika bukti tandha katresnanipun Gusti ingkang gelar jagat ingkang panjenenganipun menika pranyata maha welas maha asih lan boten pilih kasih tegesipun maha adil kabeh ditresnani wiwit saka sing sugih sing miskin sing pangkat sing mlarat kabeh antuk katresnane Gusti waton tiyangipun kala wau pinter anggenipun nyukuri kanikmatane pangeran. Dados nikmate Gusti niku sami mboten wonten ingkang dipun bedakaken. Sakniki kanikmatane wong urip niku pamane ukurane wong mangan. Nuwun makapunten. Panganan teng mriki menika ingkang paling enak niku sate kambing utawi gulai. Wong sugih pengen mangan sate kambing. Janjane ya duwe dhuwit, duwike ya turah ning rawane tuku sebab napa? Duwe penyakit darah tinggi. Nadyan to bandane pirang-pirang nyatane ora bisa nikmati wujudipun panganan ingkang eco. Sami kalian wong miskin, Kang Jan, Kang Ran, Kang Min, Yunah, Yujah, Yuyem nika. Nadyan to pengen mangan sate kambing, janjane ya ora duwe penyakit apa-apa ning rawane tuku sebab lho, wong kene do ngaku dhewe lho. Lho, mboten kok perkara ora duwe dhuwit. Wong niku yen uripe pas-pasan, mlebu metune dhuwit niku kudu diitung kanthi jlimet. Mongko sate niku regane udakara 30, munggahe 40.000. Kanggone wong sing uripe pas-pasan tinimbang dhuwit 40 nggih tuku sate mongko mung entuk sepiring, luwih becik nggih 6. Luwih becik nggih 6. Lho ngoten niku wong pretungan ngono kuwi. Kon tuku sate ya angel, uripe sarwa prasaja, mlebu metune dhuwit dipetung. Nek nuwun sewu anggere nek tontonan, apa nek wayangan teng Gresik desa, waton ra enek tarian sregepe le nonton mboten umum niku mangke. Mungkin ora urusan gratis. Iya Ki Jagawalakas. Nggih ngoten niku. Raden Seta malah dugi pundi-pundi anggen kula matur. Kula kaget raos sing manah kula ngatasipun paduka menika putra Narendra ing Wirata kok keraya-raya rawuh wonten ing pajagalan mriki. Yen pancen kula pun Jagawalakas anggadhahi dosa sarta kalepatan, monggo kula aturi paring pidana. Ewadene menawi wonten bab ingkang badhe kababar bebasan nyidam rujaking Cempaluk cemengklungen daya-daya kepengin wrih jati ning gati kula nyuwun dawuh Raden. Palung berlakune nglekas Lukito linoding itu kemarin pahlo sinar
titi tentrem ingkang gelar ana ing desamu kene. Aku percaya ya merga saka pintere Ki Jagawalakas anggene nata marang para kawula satemah anane mung ayem tentrem jenjem permanen. Matur nuwun Raden. Angka loro Ripalungguhan iki negara Wirata nembe ketaman Gunjang Gancing. Liripun Paman Patih Kincaka lan Paman Patih Rupa Kinca murtah utawa nyuwun kelawan Rama Diwaji Rama Prabu Matsapati supaya dianakake tontonan ingkang langka adu jago ning sing didudu jago bombongan kepara malah jago bombongan sing tegese dudu ayam lumrah nanging adu jago menungso. Ewadene Paman Kincaka lan Rupa Kinca wis nyawisake senopatine ya kuwi sing jenenge Paman Rajamala kinarya jago saka kepatihan Kincapura. Ewadene kasakuan kraton Wirata durung milih sarta amilah kira-kira sapa ingkang trep minangka dadi jago nandingi kridane Paman Rajamala. Lah manut abdine juru sapon pasar gedhe negara Wirata ya kuwi Sidwija Kangka Ki Jagawalakas kagungan putra ingkang Sura Sekti Mandraguna santosa dada taune ingkang arane ya kuwi Jaka Bilawa utawa Jagal Bilawa. Bener iki? nggih leres. Menika anak kula angkat pun Jagal Bilawa. Nah, ndak kira yen saka petungku ya mung si Jagal Bilawa sing trep sing bobote timbang nandingi kridane Paman Rajamala. Upamane anakmu tak jaluk ndak pundhut mongko dadi jago kraton kira-kira nduk lilani apa ora iki. Aduh. Nuwun sewu Gusti Raden Seta. Kula menika namung kawula alit. Dosa menapa yang badhe kula sandang menawi ngantos kula mbadal dawuh ning nuwun sewu. Pancen anak kula pun Jagal Bilawa niku larene ageng inggil. Ning boten nate peperangan, boten nate bandha yuda. Rinten dalu namung mbelei sapi kalian kebo. Ngeleti daging niku mawon kula mboten nate ngerti lare niku peperangan. Lah mangke menawi dipun du kalian Raden Rajamala menapa mboten badhe mirang-mirangaken kraton Wirata. Aku wis bisa njajaki. Lan aku wis bisa percaya kelawan ature Tandha Dwija Kangka lamun to anakku kuwi duwe kaprawiran. Watone nduk lilani mengko aku sing bakal budidaya supaya putramu Jagal Bilawa duwe kasantosan. Menawi ngaten nggih monggo kemawon kula namung badhe nderek kula namung badhe tuturi. Lah banjur Ripalungguhan iki bocah ana ngendi? Nyuwun pangapunten Jagal Bilawa Ripalungguhan samangke nembe tilem. Turune ngendi? Tilem wonten ing kandhang wingking mrika. Biasane semende wonten ing palang kandhang. Nika bocah nika lucu. Melek ya 3 dina 3 bengi, le turu nyaure ya 3 dina 3 bengi. Blas mboten nglilir, mbok dilih teng ngendi ae tetep ngantuk lare niku. Sejahe lho kajenge. Lah mangke pamane peperangan sampak ngukul lek ngantuk lah malah nguci wani to. Gusti Seta ora. Upamane aku njaluk palilah aku terno ana ing kandhang aku pengen weruh kaya apa wujude Jagal Bilawa kira-kira nduk lilani apa ora. Nang menikane reget sanget ora dadi apa. Yen nduk lilani tak jangkah mrono. Monggo menawi kados mekaten. Pramala rek mangos wong yo ngabrang. Kabeh karunaning kaswa
Surya mangkrang sang wayang kumyos hamara ayan mangun kong kanduan remang lereno tanpa kanen yen tantuloso mengko sang Hyang Utama mangkono Sri Narendra Mudha wis nyolon anggrara nah menika lho Raden Seta anak kula pun bilawa nyuwun pangapunten kados mekaten kawontenanipun le tilem nggih kados ngeten niki pirang-pirang dina pokoke anggere enten kayu teng wingking niku dheweke mesti nggih lendetan ngoten kayu apa ae nggih lendetan jagat ibu bathara jagat mangestu para angges pripun kula malah pekewet mboten sekeca jenengan anak ratu malah turut kandhang mengko tletonge pirang-pirang ora dadi apa banjur carane gugah anakmu ki piye kula mboten duwe cara wong niki anggere kula gugah malah mboten obah babar pisan kula judeg anggere lari niki pun tilem nggih dinteni sak tangine mongko niki lek kadung turu kon tangi niku angel beda karo bapak ambak kula iki wis tuwek ning kon tangine gampang tur cepet kula niki kowe kuwi canem malah ra iso tangi mari upamane tak gugahe piye ning nyuwun pangapunten tirang tilemi mboten duwe tata krama lek mangke nuwun sewu nganti kedupak wis dadi kewajibanku ana apa-apane dadi tanggung jawabe Harya Seta saestu mboten napa-napa ora apa-apa kowe ngaliya kowe nyingkira
coba kaya tak buka ya anakku gagal dilo ngatos-atos yo Raden saestu ngati-ati yo sumbar lendo kasar bumi kunding kumaluduk guntur kelato Joko Bilowo Jaga Bilowo para kaki kowe tangiyo sing teka nang kene iki putra Narendra aku Arya Seta ana bab wigati sing bakal tak kandhakake marang kowe mula tangiyo Joko Bilowo tangiyo Jaga Bilowo penggede ado-ado saka kraton teka kene kok tinggal turu karepmu piye Joko Bilowo tangiyo yen ra kena tak gugah sarana alus apa ndal tak kasar apa piye kuwi kula sampun matur ing ngajeng bilih lare menika angel gugah-gugahanipun kula bingung kula nyuwun pangaksami Raden Seta ora dadi apa ya kanthi cara iki aku bisa nodi bisa dadar sepira kaprawirane Joko Bilowo bocah iki atos dalunge uleg kulite Sakti Mandraguna terusane kliwat ukur sami kalian nom-noman kula riyen. Kula riyen nalika tesih nem ngaten iki ganas sinden nem klontekke dhewe. Resan iki nuwun sewu sosis kula sampun layu. Banjur carane iki kepiye? Jane kula gadah cara ning menawi bab wigati mawon kula tindakaken kinarya nggugah dumateng Bilowo. Sarane piye? Lare menika menawi dipun bubut wulu puhunipun menika mesti jenggirat. Wulu puhun ki apa? Lha paduka wong kraton wulu puhun nek malah ora prisa niku pripun?
bloko wae aku ora ngerti. Wulu pohon niku wulu ingkang mapan wonten ing jempol sikil niku jenenge wulu pohon ngoten. Dadi wulu sak rangguning awak niku enten jenenge dhewe-dhewe. Ning dhuwur mripat niki jenenge alis, ning dhuwur sirah jenenge rambut, teng ngisor irung niki jenenge bringos, ngisor janggut niku jenenge jenggot, yen dada niku jenenge simbar lan liya-liyane. Mandhap dugi ngisor nggih jempol sikil wulu pohon ngoten. Yen ngono bakal tak bubut wulu-wulune ning jenengan kedu ati-ati kedah waspada. Wong yen tangine kaget ngoten niku sok-sok kaya wong setanen. Aku ora peduli. Kowe nyingkir tak bubute wulu-wulune sing pilowo iki. Janjali yang bukan ngangge tata krama ngangge aturan. Ora perlu siksa kaya ngono kuwi. Kowe ngundang aku mamone satangian. Ratna mripatmu jerengen goblokmu. Kowe kudu ngerti karo Subasita aku anak ratu. Ora peduli. Yen anak ratu kudu ngumpul sing apik ning nggone kelakuanmu kaya ngono. Mbah raidep. Wah. Jajal karo sane bocah jagalan. Maju. Wah.
kancane Seta jebul bapak. Kowe sekarat apa turu, Pak? Aku ora jarak. Aku ora sengaja ngantem karo kowe. Kowe sing mukir jiwa ragaku sing glumentah karo Bilawa aku njaluk ngapura, Pak. Aku percaya kowe duwe kaprawiran, kowe duwe kasantosan nadyan kowe sepuh. Kula kang mangkono kowe tangi, Pak. Bapak kowe tangi, Bapak Walakas. Kowe tangi aja mati. Wah, sing kenunto kae sapa? Endi? Tuwek eklek aturan. Sing banget iki kowe kuwi. Kowe iki ora nyawang karo kahanan wong tuane dhewe jata sak kayane. Aku njaluk ngapura ora sengaja. Sengaja karo ora rasane padha goblok. Kira rampungane Seta. Rampungi piye kae penggede anak ratu. Yen pancen penggede, yen pancen pejabat anak ratu kudune kena dicontoh, kena dipatulaken. Mau-maune jagalan kene iki tentrem ora ono beda. Barang ketekan sing jenenge Arya Seta malah geger gember kaya ngene. Ora jangka yen tak percaya sirahe. Lambemu aja muni sing ora-ora. Kaiki tujuane apik sediane iki becik. Rene iki janjane mung dadar kekuatanmu, mengko kowe bakal dadi jago. Muni sing ora-ora wong kudu lalah. Wong kau ya kowe kuwi. Wani ya wani, kendel ya kendel, ngangge petung, ngangge aturan kok. Ora kaya ngono kuwi. Kowe wani ya kena, kowe ngajar ya kena, ning sing pirang sing isin bapakmu ngerti ora? Gusti Seta, monggo mriki Gusti. Sumantaka dumateng jengandika Raden Seta. Ki Walakas ora dadi apa, yektine malah marem lan lega rasane ngatiku. Kok ngaten? Mergo ibarate gunung aku wis lakon munggahi, ibarate segara jero aku wis lakon jajaki sepira to kaprawirane anakmu si Jaka Bilawa. Nyata Surasekti Mandraguna tangane abote liwat ukur le peperangan nadyan wong desa ning iso ngrampungi perkara nganti aku tiba kalenggah anakmu ampuh tenan iki. Nggih, kaya nem-neman kula riyen iki. Nggih ngeten iki kula riyen.
Wong mbok niki kalih kula menika kalah tur melet-melet. Mbok niki lho. Iya. Bilowo. Wah. Raden Setopo. Yektine aku mung bakal nyambung dawe wong tuamu ya kuwi iki Jagawalakas. Adoh saka kraton Wirata aku teko kene mung bakal njaluk tulung kelawan jeneng sira. Kowe bakal tak dadekake jago kraton. Upama kowe tak du perang wani apa ora Bilowo? Wani wae pira kancam tak ajari kabeh. Lho, kowe iki dudu musuhku ning dadi jagoku. Jago kraton Wirata. Bakal pertandingan lawan Senopati. Kepatian ya kuwi sing jenenge Raja Mala, Pani. Manut dawuh bapakku iki kanggo srana tata pitentrem lan raharjane negara Wirata saka hambet culika. Mula kang mangkono yen aku pancen dipercaya aku saguh. Sak bisa-bisane aku nyaguhi lan budidaya nganti sak ukuting uripku jiwa ragaku tak udohake kanggo kamulyane wong Wirata. Tek kaya ngono ucapmu le apik mergo supaya Joko Bilowo sing jenenge kawula ki aja pisan-pisan ngarep-arep negara wis mene apa karo aku. Ning kosok baline aku wis nate labuh apa karo negaraku. Tembungmu apik banget Bilowo, sing ngajari kula niku sing ngajari. Wong sing mulangi kula, ustate kula lari ngeten iki. Syukur bejo kemayangan kowe iki Walakas duwe putra sing becik lahir batin kaya mangkono. Ayo tak kanthi budal ning alun-alun Wirata Bilowo. Apa? Aku njaluk palilah, aku njaluk pangestu budal dina iki. Ya, duga-duga digawa ati-ati aja nganti keri. Sing percaya wae, sing bener bakal jejer, sing luput bakal mawut. Sapa bibite ala kono wahyune bakal sirna. Ya, rujak sentul siji ngalor, siji ngidul. Sego kupat, sego liwet ora liwat andum slamet. Ya, tuku dawet sak cendole katoke ngaprek ketok kon dalan. Aja dituthuk to disembah anak putu. Angger ngono wae nuthuk bar ngantuk to wis seneng ora. Jaluk pamit ya sing ati-ati mangsa borong Raden Desa anggenipun Purbawasita lari pejagalan Bilowo menika. Jaluk pamit inggih nderekaken. Sarta mawon ing ranu. Terus sing karsaning sunting enten.
saged sajulita melai. Nuwun sewu Gus Ndara Wrihatmala. Kula mboten maida kaya apa abote sesanggan ingkang mangsanggan. Biyen sampeyan niku satriya kondang lananging jagat lan curing Madyapada. Kabeh para kawula ngajeni lan ngaji-aji dumateng sampeyan ning wolak-walik ing lelakon owahing siring lelampahan sampeyan saiki dadi wong sudra abdine ratu wonten ing kraton Wirata mriki Ndara Wrihatmala. Wadananira layu kumel ucem prahnya maratani Kyai Semar, bener kang dadi dawuhmu. Dina iki aku sakadang kudu ngunduh wong pakarti. Merga para Pandhawa wis nrajang pranatan nerak wewalering Weda Suci kanthi biyen nindakake sesukan dadu. Cetha lamun para Pandhawa iki dadi punjering kanistan lan sumbering kelumputan satemah ripalungguhan iki aku sakadang nyangga dosa ingkang tumpuk matumpa-tumpa kadang. Nuwun sewu ngeten nggih Den, nyuwun pangapunten. Manungsa niku waton uripe isih dikancani karo nepsu. Menungsa niku waton uripe isih dikancani karo nepsu mboten ketang sak menir mesti kadunungan dosa lan keluputan. Sasampunipun mekaten menungsa yen pengin apik kudu gelem mawas diri, kudu gelem dandani pakarti, banjur mertobat kanthi tumemen wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Tresna. Lakon sing wis kelakon dadi kaca pengilon dene ingkang badhe teka ayo sing luwih waspada. Panandang sing mangsandang niki mboten badhe wonten gunanipun yen mang penggalih kanthi rasa sedih. Nanging sampeyan kudu gumregah lan jumangkah supaya gesang sampeyan niku wonten wirata, wonten guna lan pedahi. Nanging Wrihatmala iki mung dadi abdining putri Wirata Dewi Utari. Ingkang gaweanku mung beksa karo ura-ura. Banjur apa sing kudu ndak tindakake supaya uripku tumanja, Yai? Nuwun sewu. Kabar ingkang sumebar rata warata mapan wonten ing negari Wirata. Alon-alon badhe wonten tetingalan ingkang langka nenggih adu jago menungsa. Dene ingkang badhe dipundu nenggih jago saking kraton Wirata nenggih ingkang raka pun Jaka Bilawa tetandhingan kaliyan jago saking kepatihan Kencapura nenggih Senapati Raja Mala. Mongko kula sampun saged maca. Kula sampun saged maca bilih adu jago menika yektosipun sanggit rungsit reka daya sandi upaya ingkang dipun tindakaken dening Patih Kencaka anggenipun badhe ngrubuhaken kraton Wirata. Sampeyan urip niku wonten Wirata, mangan ngombe asile wong Wirata. Yen negaramu rubuh sampeyan kok mung mangku tangan kira-kira bener apa kleru?
Lakmara sang Arjuna Desmunira kama nungsan sawangnya gendrek memanis liringe dikamanyan kenging sing ujala bungas sing mulak leng-leng rangto jagat dewa bathara jagat mangestungkara sabar pisan aku ora nduga mono lamun ana lakon ingkang kaya mangkono kakang. Nah, sakniki sampeyan kudu melu makarti njaga dumateng katentremane negara Wirata. Kejawi saking menika kadangmu Bilawa badhe tanding kalian Raja Mala. Kula percaya kalian kadedayanipun Raja Mala. Nanging Raja Mala niku nadyanto sedina mati ping 7 paribasane menawi dipun cemplungaken wonten madyaning sendhang ing naminipun Sendhang Watari bakale bisa bali urip meneh. Sebab apa nek kaya mangkono kiai? Karana kena daya sawape sendhang, merga Sendhang Watari niku dumadi saking ibune Raja Mala nenggih Endang Watari. Mangke menawi rakamu Bilawa kapengkok ing Pancabaya kepepet ing yuda, sampeyan yo kudu jumangkah lan makarti magita-gita melu ngrampungke perkara.
dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Seta nuninggih paman Kincaka sembah kula katur ya ndak tampa kepiye kabul kawusanane aku wis matur ana ngarsane Kaka Prabu Wirata Prabu Matsapati lan panjenengane wis paring palilah anggonku dina iki nganakake adu jago menungsa ning alun-alun Wirata. Dasare jagoku pamanmu si Raja Mala wis yoga ing diri sawiga ing gati endi jago saka kraton Wirata. Suwun pangapunten ingkang mapan wonten wingking kula menika jago kula saking kraton Wirata. Walah dalah gagah gedhe dhuwur bocah endi iki Seta menika lari saking Pajagalan. Pajagalan iki ngendi? Ngrumpit ngaler terus. Ngendi kuwi ora? Jenenge Joko Bilowo. Timbang bobote karo Raja Mala. Kyai Raja Mala iki calon mungsuhmu. Wis aten dawuh. Nadyan to awake atos kulite uleg yen disawang ku menclang sudukane ning niku wong desa sing rung duwe pengalaman apa-apa aja gampang nyepelake musuh ya Seta wonten dawuh gandeng iki totoane nyawa tur sak lapangan kabeh kepengin nekseni kaya apa le tetandingan Bilawa karo Raja Mala men jagone luwih mang halak-halak dengan dadi karepane unggul ana madyaning pabaratan men geni kudu nganggo totowan kudu nganggo ngabotowan. Nuwun pangapunten kula kaliyan paduka menika sempana negari paman monggo sampun cetha bilih ngabotowan utawi totowan menika larangan tumraping agami lan negari menawa kinten-kinten trepa sentana praja malah ngejak rusak-rusakan kados mekaten iki men gayeng men rame yen ra ngangge totowan hambar iki mengko kudu ngangge totowan wiwit saka cilik-cilikan luwih dhisik sak yuta wani ora nggih menawi namung setunggal yuta kemawon kula wani bagus ning mosok anak ratu totoan kok mung 1 yuta 10 yuta dereng napa-napa kok pun mindhah ning kados pundi lho sindene nggo mobil dhewe ngerti ta hubunganipun napa 10 yuta jeng pasimi nggih derek kemawon 55 yuta nggih gelem ora kowe nggawa gamelan wayang dhewe semono. 100 yuta. Inggih mangke kula nyekapi bab menika. Bagus. Diunggahke pisan. 1 miliar. Urung-urung kok wis semono. Bilawa. Wah, opo? Piye Bilawa? Aja impas-impis dadi boto yen wani ya yen wedi aja wani-wani. Wani wae totoan pira wae. Iki 1 miliar wani ya wani piye aku rene sangungku mung 20 ngerti ta. Totoane nyawaku. Wani yo. Manut arah ngono jagone wani kok boto impas-impis tekak-tekuk. 1 triliun. Nggih derek kemawon larang ngono. Dipentok pisan bur manuk.
Burmanuk menika kados pundi? Upamane jagoku Rajamala sing kalah, mengko aku lunga ngadeg ora kena nggawa bondo ing kepatihan Kencapura. Kabeh kepatihan sak wewengkon sak isen-isene tak pasrahake marang Kakang Prabu Masopati. Ning kosok baline kok nganti jago kraton Sibilawa sing kalah. Kok Prabu Masopati kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo, tegese kraton Wirata sakutuhe dadi regemane Patih Kincaka. Sagyate sang kapirangu rinangkul pinambet tempet tusang rekmaning bawana. Aduh paman, samangke kula sampun saged anggagaken jebul wonten bab ingkang sinambi tumrap adu jago menika. Jengandika tegel tega mentala kaliyan Rama Dewaji. Recep. Sing bakuri palungguhan iki wis ana golonging petung, ana gagumakuke rembug. Totoane Burmanuk. Wong semene kabeh pengen nekseni kaya apa ramene adu jago mula enggal diwiwiti. Liyane jago mudhun saka panggung. Sangkep kaprabon pang kang Abramarkata. Bener kowe cah jagalan jenengmu Jaka Bilawa le. Pancen keporo napa? Lek nomripatmu derenen bobokmu Senopati Wirata Rajamala. Kowe tak kandhani. Kowe wong desa kuwi yen tanding karo aku ngibarate kaya sulung mlebu geni. Kowe tanding karo aku tanpa beda kaya sulung mlebu geni. Untuk marani suntuk tanpa ana dayane apa-apa. Yen kowe wani perang tenan tak ngibaratake kaya wedhus pruncul ngadepi singa barong. Timun mungsuh duren. Timune kowe durene aku, timun cebloan duren rasigar merapat guroni batang. Kowe tanding karo aku tak ngibaratake tomat mungsuh duren. Tomate kowe durene aku. Aja kok keceblukan kesinggol wae mecotok nyawamu. Yan sumbar wae gak kalah. Bisa ngalahke Rajamala padha karo iso ngraji angin. Iso ngalahke Bilawa padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Ampun. Sumbar ya sumbar aja nyandak malaikat mak prindine kita. Kowe iki mung wong desa gaweamu mbleh sapi karo kebo. Yen kepepet blek kowe ayo gelem. Kowe manuta ngalao karo
aku yen kowe engko ngalah kowe pengen duwe kelungguhan apa pangkat apa turuti ora edan karo jabatan ora mendem karo kelungguhan tak wenehi dhuwit pirang miliar ngaranono ya brak apa yen dhuwit ra gelem engko calone tak wenehi wong wedok sing ayu rupane ora butuh wedokan ya apa iki piye to ditawani wong wedok sing ayu tek ora gelem tek beda men karo wong Purwosari wong kene anggarane wong anyaran digrutu-grutu lah iki kan wong wedok tek ora tertarik gagal rasa gantung panah wani maju piawan mundur wah sugih kendel bondo wani lekan golek momongan bukunuk golek pasangan perangi tatal ndajal hibeng dengkleh keluhurane negara Wirata nyatane ora nganti sak banyon kowe wis ngletak tanpa daya gawe isin disorak wong pirang-pirang ora patut babar pisan ora pantes dadi jago kraton Wirata sing ora ngerti aturan di wong Wirata kok ngono apa kowe ora kelingan aku budal saka pejagalan nganti tekan kene ngalor ngidul mau dijak salaman dijak foto aku ora dingoni bar maghrib teko kene petuk karo lurahe urung adus gawe kaos putih ora soplat-ora. Lah sing mangan sate semono mbanemu sapa? Ah, kurang parek. Yen pancen kowe njaluk mangan ngaranono mangan apa? Aku cawisno sego 10 dangan. Banjur lawe kebu cacahe 3, wedhuse cacahe 5, pitike 200. Kuwi panganane wong siji apa wong sak kampung. Yen gelem cepakno ora gelem ya wis ya ora tawesake.
Sang Bilawa. Bawane 3 dina anggene turu. Parandene wungu saking Nendra tumuju marang Wirata. Wetenge kothong gulune garing. Dupi ana wujude dedaran ingkang jumbuh kalian pamintanira Daka Sang Bilawa. Entek gusis tanpa sisa. Mangkono saya mencorong kang dadi cahyane. Mangkah madyane pabaratan candrane kaya banteng setanen. Jagone diwiwiti meneh ya dikeploki. Kabeh sing nonton salapangan keplok kabeh. Masa ora gelem keplok wayangan diragati karo desa ora keploki piye to yo? Pol-pole Rajamala kalah, Rajamaya mati, Rajamala mati yo. Cangkeme delok kakon delok ngedonke wong. Oke muni ora lucu ngono. Pak. Bareng gaglak kok kowe. Iya. Hilang nyawamu. Waduh. Oh. Jebol gagamu. Oh. Weh. Oh. Ah. Oh. Hut. Ya. Ususon jagal Bilawa Al-Fatihah. Mbah Prawira, mandeg Mbah. Raden Patih Cincaka nimbali kula. Nggih. Sampeyan dukun kula. Sampeyan wong pinter sing wis tak blonjo ngangge duit pirang-pirang. Yen nganti jago kula Rajamala kalah sampeyan sing kula tugel gurune. Mbah sinten jenengan? Jeneng kula niku akeh. Enten sing nyeluk kula Mbah Prawira, enten sing nyeluk kula Ira Pengil, enten ugi sing nyeluk kula Walit, enten ugi sing nyeluk kula menika Simbah Cekok Taruna. Cekok Taruna niku napa? Cekok Taruna, cekok niku jamu, taruna niku nom. Dadi ambak tuwek ngenten iki jamu kula sinden nom-nom niku. Apa bapak bisa? Sampeyan tak jagakne tenan. Mukti apa mati, rekoso apa mulya, gumantung sampeyan. Beres. Yen kalih Mbah Prawira nu tenang mawon.
Aja kok mung perkara wong adu jago. Nuwun sewu wong ngedekne omah. Wong mantu nyingkirke udan niku sambate kalian kula. Napa meleh wong nyalonke lurah angger sambat kalih kula mesti akeh radadine. Radadi ra. Kula nyuwun jago sampeyan Rajamala nika le perang sing temenanan. Mergo yen perang tenanan aja kuwatir iso nyenengne piyai kene kabeh taun ngarep bakal diundang mriki melih ngono. Lek ora lali lho. Nggih. Tur niki dinten untungipun saking kepatihan Kencapura. Kok saged untung? Oh, nggih. Mergo dina niki milih kula. Dina karo pasaran menawi kula jumlah niku jumlahipun wonten 6 niku mapan wonten kemenangan ndika kok saged mangitung 6 lho 1 menang 2 kalah 3 menang 4 kalah 5 menang 6 menang jago sampeyan Rajamala aja nganti madhep ngetan setali mergo padha karo nantang karo srengenge iki metune saka jagat wetan sampean barang dadi botoh nuwun sewu le pipis le toyan aja nganti madhep ngetan padha karo nguyuhi srengenge nggih kula wau ngertos sampeyan le pipis kok madhep ngetan ambak madhep ngetan kula ungkek ngalor niku wau andane ora jangkrik ra nyangoni brodol ususe sak lengen gedene 18 depa dawane getih mancur nganti kaya grojokan gerbabah Sang Rajamala mangkono prayekta nenggih patih Kencaka sigra mrentahaken prawadya bala kepatihan Dioden Gotong Sang Rajamala cinemplengaken madyane Sendang Watari gawe giris mangkono elok ing kahanan daya kekuatane Sendang Watari karena iku sendang ingkang dumadi saking ibune Sang Rajamala mula duwe daya kekuatan linangkung malah dadi srana
sang raja mulih sampun pejah dadi waluya jati jati temah mulya saya wimbuh karo saring jedul saka madyaning sendang.